aku ditancu anggo wangi menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak lepat kenging napa tetep nyamper jaya pada goblok Krato aku mateni kowe aku krato mateni sampun batur kepala panjenengan menawi Gusti Putri menika mboten tumindak sore mau orang oleh mburi barang oleh mburi sing mirsani luar biasa. Tulung pertama kali oplos tepuk tangan buat para penonton di Kewajon pada malam hari ini. Yang ditunggu-tunggu adalah Mas Jok Lidik Jok Lutut. Sing ditunggu-tunggu niku nggih panjenengan sak kanca Dijo Laras. Ngoten alhamdulillah. Alhamdulillah saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah barokallah. Nggih. Mas Kangko. Dalem Mas Jok Lidik. Mujudaken syukur dalu menika dening Gusti Ingkang Maha Agung insyaallah ing pangajab Mas Erik kalian Mbak Sari dipun catet ngamal jariyahipun dipun ridani dening Gusti insyaallah dipun panggihaken kabagyan kamulyan saha katentreman. Nggih, nggone Donarasa gelar wayang nyenenge wong pirang-pirang ya Mas. Wes mboten kok nun pangapunten mboten kok Mas Erik sekeluarga kemawon. Nanging ingkang mirsani dalu menika ugi pikantuk berkahipun. Oh ngaten. Inggih kesuksesan panjenengan pentas tanpa ada kesuksesan penonton tidak ada artinya. Oh iya. Mula kesuksesan malam hari ini juga didorong oleh kesuksesan masyarakat malam hari ini. Tepuk tangan untuk masyarakat malam hari ini. Weh, Wajon Sambiroto, Baron Nganjuk, Mas Jo. waduh saestu. Kula niki won nembe ngaji kalih Gus Baru terus babas niki. Ning alhamdulillah Kyai ngriki nggih jemenaki Mas Kangko. Jemenake. Nggih selalu andhapasor guyub rukun kompak gumolong nyawiji. Selalu menanamkan persatuan dan kesatuan NKRI dan membawa harkat martabat budaya Indonesia. Tapi penyampaian pun kaget Mas Kangko. Ora kaget iki. Niki niku anggere tontonan sing delok mesti rame. Wah, Nganjuk. Anggere nek tontonan mesti rame. Sebabe ora bayar. Niki enten NDK nggih sepi. Mergo bayar wong siji 180 e. Oh iya. Mula alhamdulillah Mas Kluthuk dipun suwun kalian Mas Erik. Kalian Mbak Sari. Ket setahun yang lalu lho. Estu. Kaya-kaya kesiram banyu adem Mas. Oh iya. Lah paling mboten niki Mas Erik sekeluarga sangat-sangat membantu kelancaran perekonomian kula sak keluarga. Lah nggih no. Oh iya. Lah pripun? Lho niki nyakirsani. Apa? Cumlorot to dalu niki. Wah, pacane kok beda karo begi mengiliyane. Padang Mas. Padang jinglang ya. Pripun to? Kowe wajah-wajane tanpa beban, tanpa pikir ngeten iki. Oh iya. Cobi nyakirsani. Lho panggah lulak lho. Lah kudune kula kae jenengan iso omong-omongan lak. Kudune ndang nyaut. Iso nyambung ngomongan anak. Wong kula ngomongke ngeten ya ora ndang ngomong kok. Lah iya. Kula kali panjenengan mawon sing jagongan. Lah iya. Awake dhewe iso gayung sambut saling mengisi. Saling melengkapi, saling menutupi. Betul. Sing elek ditutupi, sing kurang ditambahi. Men iso sinkron, men iso selaras, serasi dan seimbang. Lah kae lho, kakangmu lho. Kula niku meneng niku merga midhangetaken menapa ingkang jenengan aturne wau. Apa? Jan wau mboten noleh sapa nggih to? Begitu noleh jenengan mirsani penonton sak menembane. Niki lho. Jenengan sing diarani dalang sombong iki jenengan. Lho. Kok sombong pripun to? Dalang ki nek sombong budal dhewe ora ngejak yoga, ora ngejak sinden. Dalang sombong, dalang kemlindi nggih jenengan niku. Sik to, suwira pedhot nek omonganmu atos. Mas Kangko ki piyayi kene tresnane ora umum. Nyatane jadwal sing paling oke ya piyayi Nganjuk. Iya, Ro. Kok mbok arani sombong ki didelok saka ngendi? Lah wong ditangkep kok malah madhep rono, ragu madhep rono ki nyapa ya. Oh alah ning sombong lungguhe ngene to. Lah ya wong ki empan papan to Mas Jon, nek jenenge dalang tradisi, dalang wayang kulit gagrak kulonan utawa Solo Yogyakarta ya ngeten iki. Wong penonton bengi iki lho wis iso didelok. Napa? Nun sewu. Nggih. Iki ketok didelok. Sagetipun. Penonton sing ning ngisor iki. Nggih. Iki cara nun sewu lho. Cara urunan lho ya. Nggih, nggih. Iki cara penonton cara urunan lho sing ngisor iki no 300.000. Lho, sing ngisor iki. Sing ning tribun kae ning panggung kae. Nggih, nggih, nggih.
kae 500.000. Lho. Lah terus sing ngemper iki emper pinten? 250.000. Kuwi umpama digawe urunan ya. Iya. Enek sing ora urun melu ndelok wong ndelik. Ning ndi, Mas? Iki jero omah lho kabeh lho. Ya untung kok Pak Erik iki sedakohe gede. Ora ngrembug perkara duit, ora ngrembug perkara materi. Iya. Ya iki sing diarani hidup yang bermanfaat seperti ini. Urip guak ragat ning pengen golek nikmat ben adoh saka laknat sing dijangkah menapa saged slamet donya akhirat. Wah, omonganmu iki keduren iki. Loh, kok slamet donya akhirat itu terus ning akhirat enek apa? Loh, lah ning kono ana swarga kok. Enek apa neh? Ana neraka kok. Bedane apa? Ya bedane pakarti sing apik tumindak sing becik bisa berbagi kebahagiaan kaya ndalu niki. Pak Erik. Papan panggonane mesti diwenehke nggon swarga. Gusti Allah ki ora bakal nyiksa karo apa kawulane hambane. Jane ki nek swarga kan neraka ki jajan kabeh ya penak. Lho. Piye to bocah ki? Tau sinau agama ora to? Jane ngaji bolak-balik lho. Jare kumpul Gus. Kumpul. Pilihan menungso sing ning alam donya sing rasuk agama Islam lan sak panunggalane pangajape lak teng surga to, Mas. Iya. Papan panggonane swarga. Jane iki neraka karo swarga ki ya beda tipis mong swarga ki penake nemen nek neraka ki penake sithik. Lho, bocah ki edan kok iki jane. Nek ndi ki neraka ya ora penak. Penak kabeh. Kok iso? Nyatane sing mati ya kene sing balik. Bocah ki majnun gitu ya, Mas. Nek dindingkan wong ki nek wis disarekke ya ora mungkin balik to, Mas. Ayo kerasan. Wong wis tinitahi Gusti wis dipun timbali. Nggih to puyar balik. Ngene iki sing diarani Mas Erik ngitanke Keng Putra ki bisa kekudangane mandi. Sing sejarani Taruna bisa ngungkuli bapak. Mas Erik sebagai bos wifi. Ngono lho, wifi. Lho tenanan lho iki, bos wifi. Aku lek muni wifi no kelingan atas. Bos wifi ki to, Mas. Iya. Iki kudune dicontoh kekudangane ngono. Dipinterke sing bisa ngungkuli bapake. Nggih mboten. Ndongakne muga-muga dionci sinyalnya kuat. Loh. Onci sapa kuwi? Putrane Mas Erik. Loh. Jenenge apa Onci? Onci. Lho kok roh sampean pisan? Kowe iki ya sinau lho. Sing nanggap sapa? Lho nek Mas Erik wis sapet. Lah ya putrane jenenge Mas Onci. Muga-muga sesuai dengan profesine Pak Erik sebagai bos wifi. Muga-muga Mas Onci sinyale kuat. Tegese sinyale kuat kuwi saka tembung sinyale kuat manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sinyale kuat ya kuwi bukti karo wong tuane lan sinyale kuat berguna bagi nusa dan bangsa. Lah kuwi lho sing dinteni lak omongan ngene iki. Iya. Mau kok ora ndang ngomong apa contongmu kuwi lho. Mau ndang ngomongno lak apik kok meneng ae nyapa contongmu. Mau sik goblok pinterku lagi iki. Berarti nek tumindake apik, tumindake becik, kuwi munggah swarga. Nggih, Mas. Anu ndak oke-oke Jo. Telem. Oke, neraka ki isine wong lanang apa wong wedok? Isine, nah niku kula dereng survei. Lah sing arepe supir ana sing kendel ya Lah iya. Wong iki ora ero jenengan kok bedhe kula. Isine napa sing kowe? Isine napa? Ya wong sing kakean dosa kuwi. Ya padha ra mudenge to. Ora mudenge kok. Sunate Di Erik. Sunate Mas Onci. Onci. Heeh. Aku lek Onci iki kelingan gitaris ungu Onci. Muga-muga Onci iki dadi bocah sing sugih. Oh iya. Sugih pripun kuwi? Ya sugih. Apa-apa kecakup. Cakup. Lho. Pinter keri. Lho, sementing sugih. Piye to bocah iki? Mergo iso sugih iki karena pemikiran, mergo pinter. Mas Kangko apa ya? Elek-elek aku ki sarjana ya tau kuliah. Supaya pinter iso nggih nyambut gawe, duwite akeh. Urung mesti lek latar belakang pendidikan tinggi ki sugih urung mesti. Loh, nyatane tangga kuwi lulusan SD, nggih. Dadi petani, nyatane ya sugih. Loh. Ya ora? Lulusan SD sugih. Masyaallah. Jajal kowe ndongakne wong. Muga-muga pinter. Aminmu karo amine wong sugih, kula akeh amine wong sugih. Oh iya, Mas. Lho iya. Mugi-mugi sedaya pinter nggih. Mugi-mugi sedaya sugih nggih. Oke sugih. Banter sugih iki ya. Oh, sing mbok goleki imbangane. Lho iya imbangane. Mergo wong sugih iki iso dienggo minterne, ning lek wong pinter urung mesti iso nyugihne. Omongan titen omongan. Nggih. Bocah iki kaya ngene iki. Pripun, Mas? Contone kaya Onci. Pak Erik bos bayi. Senajan to kuwi ngalor ngidul mung masang anten.
Tapi beliaunya itu silaturahmi ini kuat. Kok sakit? Loh iya, wifi kan butuh anten, butuh tower. Iya. Nyatane bengi iki so rupiah-rupiah sunatane anake nanggap wayang nyenengi wong sakmene bali. Muga-muga amal dari Pak Erik menika tinampi dening Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Swarga Pak. Mulai ya meling bu sinden-sinden iki. Nek nggawa HP nek nun sewu lho Mas, meling. Iki perkara sinyal lho. Ya. Aja nganti HP diparingne ning sak kene. Lah ya, Pak. Mesti enggak ada sinyal. Kok iso? Sebabnya kita melewati daerah pegunungan. Mula sinyal sulit, Mas. Oh iya. Nggih. Mulane sing pinter ki bapak-bapak. Oh iso. Bapak-bapak ki walaupun lewat pegunungan, kuwi HP mesti ora didekek ning kene. Teng pundi? Dekek ning sak kene. Sebabnya Cedek tower. Dadi tawere ya menjengil ngono ki tok. Lambemu ora. tawere cilik. Ha cilik ora sinyale apik kok kuwi Iya. bangsamu. Pak. Apa? Aku iki kuangan betul jeneng kuangan pes. Maju aja enek monitore bareng. Piye tong dalang kelasé wis luar neger kok iso. Neger. Kowe ora ngrasake main ning Kamboja ro Dik. Nek ning Kamboja iki kek. Ning Israel. Dungane jenengan kanggo Mas Onci. Wis, taruna ngungkuli bapa. Niku salah. Jangkrik. Suwe ra petok nek aku omong apa-apa salah iki lho. Mas, kasepuamu nek karo Mas Kangko kuwi cara diuji kuwi 15 kono 85%. Oke dulu, tapi sekarang nun sewu. Ini kalkulasi dalam persen ki 70-30. Loh, sing 70 Wong-wong. eh. Dongane pripun? Taruna ngungkuli bapa. Niku donga sing salah Mas Kangko. Nek kowe iso nyalahke kudu iso benerke, nek iso nggelar kudu iso gulung. Oke, nun sewu. Ah. Taruna ngungkuli bapa. Oke, kita berbicara dengan hal yang positif. Dunia itu paradok. Dunia ki nek loro, enek sing apik, enek sing elek, enek lanang, enek wedok, enek awan, enek bengi. Nggih. Ya ora? Nggih. Ayo. Gue tabuk cangkemmu ya. Aja nesu aku iki percaya sampean ki lho. Ki rungono tenan. Kok Mas Kangko sampean debat. Tak salahne. Loh. Ayo napa? Nek kowe mau lho kandha aku nyalahne aku ki lho dasarmu apa? Donga. Oh, sinyale ilang. Dak pegunungan. Oh. Ngeten Pak Kangko. Iya. Donga tarung kuli bapak. Oke, kita berbicara yang positif. Anak harus melebihi orang tua. Jenengan nun sewu, dunya enek loro wae nggih, enek Ya. apik, enek elek. Ya. Bapake jenengan Ki Haji Sukron Sumonto. dados napa? Dados dalang. Jenengan dados Dadi dalang. iki oke, bapake dalang jenengan dadi dalang sing luwih saka bapake jenengan ndak masalah. Ya, oke. Lah Gus, bapakmu jenenge Bapakku Bambang Jolego. Jolego tadi Dagelan. dagelan. Bapakmu dagelan biyen tobongan, saiki kowe tanggapanmu rame, berarti kowe tarung ngukuli bapa. Iya no, terus nih perjuangannya bapak kok. Jos. Itu kita berbicara yang positif. Lah kuwi anake sapa? Oh, ya? Aku masmu lo matamu. Masih lalu. Oh. Nah kono mbok tekoki aku mbok. Lah aku teh lah sampean. Lah nyapa ndak teko aku ya. Sak gok sak sogok lho. Kono ki lho. Wis. Gila mboten? Ya, ya. Kita berbicara positif. Nggih, Saiki nek awake dhewe ngomong sing elek. Nggih. Ngomong bapake maling. Ah. Sampean gawe muga-muga tarno Tarno nguli nguli bapa. bapa. Le. Sampean kudu bisa dadi tarno nguli bapa. Bapak sedina iso maling TV papat. Wis sesuk yen gedhi kudu iso nyolong kulkas 15. Napa ngoten dongane? Ini ya ora pas ya. Kuwi lek wong lanang. Nggih, nggih. Nek mau wong wedok. Mbak Lah Mari. ibuke nyambut gawe ini rondo Rondo. dadi PSK. Oh pekerja seni komersial. Pekerja malam lho. Oh penyanyi. Cah nakal lho. Oh sok nukari kancane. Lonte. Kowe elek kok. Tak dijelasne lho. Kok dilus ngono kaya nemu nesu ki lho. Umpama mboke PSK. Ah ya. Delalah anake wedok. Nggih. Napa arepe tarung kuli bapa? Nduk, ibu sedina iso ngladeni wong lanang 6. Muga-muga sampean sok penyen gedhe iso ngladeni sewengi wong 12. Ngesot Mas wengi Mas. Ya ora. Ya ning Donga salah, Bos. sing bener. Donga kleru. Ya, nek Sing anak- bener niku dongane muga-muga anak kuwi bisa migunani tumrape nusa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. Perkara ngungkuli jabatane wong tuwa kuwi ora penting. Sing penting bekti karo wong tuwa, sing penting agamane kuat,
negarane ya tetep ditaati, pelajarane ya tetep diikuti. Iku ngoten Mas Kangko. Jenengan mirengke. Siap. Ora terus tarung kuli bapak. Siap salah. Ning maksude Mas Kangko kuwi kondene kaya wawan kaya air-air iku lho, kaya air-air iku lho kuwi. Sik tok kowe ora ngerti. Lah kaya begitu wis, wong ki sing penting kaya air iku. Lah kuwi lho, sing penting kaya air Mas. Menungso iki kaya banyu, tegese nun sewu sumeleh sak nggon-nggon. Banyu kayak ditekek ning nggone gelas ya kaya gelas, ditekek ning nggone mangkok ya kaya mangkok, ditekek ning nggone paribasane ditekek ning nggone latar ya kaya latar. Menika sing diarani menungso iki kudu simbiosis mutualisme, kudu menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Betul. Lho mungkin apa? Banyu kuwi panguripan. Panguripan. Mergo wong urip iki kudu ora ado saka banyu Mas Kang. Mergo wong urip mung mampir. Mung mampir ngombe. Nah ya. Ngono lho. Aja meneh kok menungso, wit-witan tetuan, wit tanpa banyu ora iso urip. Terus Mas Kang. Mergo sing diarani menungso kuwi menus-menus akehan dosa. aja sok jiwit jiniwit. Aja sok yen rasane dijiwit, aja jiwit liyane. Aja sok gelem nglarani. Aja nglarani liyane. Mergo wong urip mung mampir. Nah iya. Sedaya menika Jerbasuki. mau piye Mas? Tuturi. Handayani Becik ketitik. Oh ketara. Mergo wong urip mung mampir. ngombe. Nah. Ini lah apik. Ana caraka Ini kok Dota Sawala. NKRI. Harga mati. Pancasila. Sakti. Mergo wong urip mung mampir. Pelempoken Mas, pelempoken. Loh, lah urusane karo banyu to, Mas. Banyu ki filosofi penting loh Mas. apa? Gini ku wow. Ya. Jadi orang tuh harus menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Awake dhewe sebagai seniman ning dhuwur panggung, yen wis ning nggone masyarakat ya adik kudu selalu karo warga masyarakat. Mas Erik dadi bos paribasane. Kuwi bos ki lek ning nggone perusahaane, tapi nek hidup bermasyarakat ya dadi masyarakat. Ning lak ora tegese panemumu beda kalih Mas Kangko. Tak mongi. Sing kon dhuwur kok ngesor kuwi ana sinergitas sing diarani wawan ora ceblok ado Saka wite. Urung mesti lek gondol codol ku ya ada kawite ya. Dadi ngene tak mongi. Ngene lho, kacang ki mongso ninggalo lanjaran, maksude kuwi Kacang mongso ninggalo lanjaran. lek gondol Garuda ki ya ninggal lanjaran yo anu. Itu aja dijak omongan angel iki. Ngene nek tembunge sekolah ning pendidikan kuwi padha karo guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Yo lek gune lanang lek gune wedok. Nguyuh ngatek boyo ndledek. Malah koyo siram-siram kembang lho kae. Kok ora penak to sampeyan? Ora penak, Mas. Tak omongi kowe iki. Maksudnya ngene, enggak terlalu banyak orientasi. Ya. Ora kakek ngomong, ora kakek gunem. Penak ngono lho. Kula omong Mas aku. Apa? Tak omongi. Lho wis ket mau omongan ket ning jero mobil mosok sik Wong Jawa ki nek donga sing apik tapi kadang-kadang ora bener. Lho, contone. Contone Sing ngene. hati-hati lho Mas sampean. Loh, Wong ki digugu omongane lho. Iki realis. Mulutmu harimaumu lho, ajining diri saka lati lho. sing ngomong sapa? Lho. Kowe omong apa wae sing digunem mek iki tok. Ngono lho. Asining Ajining diri saka Lati. lati. lek omongane apik Mesti pakartine ya apik. sing ngomong sapa? Lho, Pejabat-pejabat ki akeh to kampanye omongane apik-apik nyatanya begitu dadi ya lali karo janjine. Ya ora? ya bener. Omongane apik biyen sik nyalokne begitu dadi ya lali. Oh, iya. Urung mesti. Ya ku ya mesti lho Mas. Wapuk cangkemmu lho. Ajining diri saka pakarti. Kok iso ngono? Tumindakmu apik ya kowe kelakuanmu ya apik, kowe iki masyarakat ya apik. Oh iya. Donga iki tak ngono. Donga piye? Heeh. Mbok gandeng kaya gendakmu ae. Mbok mlaku dhewe-dhewe nyapa? Loh, dhewe-dhewe ndak sapa lho. Kok iso? Donga iki wong Jawa nek sing apik, enek sing kleru Mas Kanto. Piye? Ya, Kula sing iki- apik sing kleru ki. Kula iki kelakon. Duwe anak iki mbiyen tak dongane kaya bapakku mbiyen. Anakku ayu-ayu dhewe. Anak pas tak gendong ya. Iya, iya. Anakku Ayu, ayu-ayu ayu dhewe, dhewe. ayu dhewe, ayu dhewe. Terus? Tak dongakne ayu. Alhamdulillah ayu dhewe Pak Kanto. Lho. Berarti lak yo apik bangga no dadi wong tuwa. Bangga gundul. Duwe anak ayu dhewe kok. Bareng Ning kumpul karo ndi-ndi lak yo iso amor kancane luwih ayu. bareng diser kancane kita elek dhewe. Lho. Lah jare ayu dhewe. Ayune iki lek dhewe tibake. Nek kumpul kancane ngono elek Pak Kanto. Oh, ha iki wong tuwa iki salah kok didik kamu. Lho mulane urung mesti donga ki bener ki urung. Lah mula Nyatane bapakku mbiyen yo ngono. piye? Kula pas arep nyambut gawe ning Kalimantan nggih wonten Pak. Duk, hati-hati. Nggih. Nyambut gawe tak dongakne aku jenenge wong tuwa. Iya. Muga-muga budal mulih ora nek apa-apa. Amin amin amin. Iya, Pak. Alhamdulillah mulih yo blas gak apa-apa, Pak. Mas kowe gak enek apa-apa ki ado ing bilahi. Heeh. Ngono lho, ado ing bilahi. Kowe kira mudeng kok wong tuwa ki bayangane anak kita, Mas. Ya. Tapi alhamdulillah saat ini sukses Pak Kangko.
Sapa? Kula. Weh. Alhamdulillah iki dadi dagelan payu. Alhamdulillah. Aku ngelingi biyen rekoso to. Nggih, nggih. Bapakku rekoso, ibuku rekoso. Terus saiki piye, Mas? Saiki uripku wis rada penak Pak Kangko. Ya, Alhamdulillah no. Alhamdulillah kula. Bales budi ning wong tuwa. Kula saniki wis rada sugih lho. Weh. Sombong iki lho, sombong iki. Sombonge metu. Tak omongi. Gusti Allah iki benci karo wong sing menyombongkan dirinya sendiri. Loh, ora sombong, ini menjadi motivasi. Motivasi. Bahwasanya wong ki aja ndelok suksese tapi prosese. Lah nek sing mbok omongke saiki wis sugih lah ngene sombong. Lho nyapa sombong? Wong sombong iki bakal keblegong lho. Ora tau roh aku ya. Ora tau roh. Sing penting gunane. Kula sugih, gulane gundulmu ya. Gula ndasmu ya. Lah kuwi mau lho. Tapi sugih kula niki sakniki tak dum-dumne Pak Kangko. Sedekah. Nggih kali bojoku dhewe. Bojoku, wong tuaku, dulur-dulurku kita mulyakne kabeh, Pak. Weh, ya apik. Bojoku iki sakmu wis alhamdulillah seneng gitu. Mbok kae piye saiki? Mas-masan. Lho lho. Tak tukane gelangi bek sak lengen. Lho. Gelang tok kuwi. Kiwa tengen, mlaku kan tak kepleh. Lho. Sangke lemu mulyake. Mulyakne bojoku lho. Iya, iya, iya. Karena moto saya adalah happy wife, happy life. Waduh, bahasa Inggris barang. Nggih no. Happy wife, happy life kok. Happy wife, happy life tuh Kamu. Apa nih? Happy wes barang apa? happy wife, happy life itu tegese bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Oh iya. Mulane moto itu yang selalu saya pegang. Mulane bojoku tak bahagiakan. Mbok tumbaske gelang. Gelang iki kok kene sampai kok lengan Pak Kanto. Masyaallah, iya iya iya. Saestu. Mlaku Lho lho. Kalung Pak kalung. kalung niku sakniki gedene sak pelek, Pak. Lho. Kalung ki sak pelek. Sak pelek. Ya ora cepet dase bojomu kuwi. Mulyane bojo. Wah iya iya iya. Suweng niku sakniki ngantek kupingi bek, Pak. Lho lho. Ngantek nusuk ngene ketaan bolongan. Weh, bek mas-masan. Mas-masan. Mas. Ali-ali Mas. Ali-ali iki driji iki 10 bek sikil bek. Lho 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 lho. Nganti bingung leh. Bingung lek ndek. Lho lho. Mergo kula anggere mulai tanggapan ngeten iki kula tekone Mas. Weh. Gelang kaki. Gelang kaki sampai sak pupu. Sik to, nek suweng ketok krempyong suweng ning nggon talingan apik Lho iya. kuping. Ning tangan ya Pamer apik. bebas. Kalung ya apik. Pamer. Terus gelang kok selakangan iki lho. Bojoku lek pamer, iki ngalor ngidul mek cawetan tok. Astagfirullah. Bocah iki lho. Bocah ki lekmu sombong kok kaya ngono. Loh. Paling ya mek kuwi adus adus. Loh, adus sampai saiki. Kula selalu gini ku lho Pak Kangko. Saya itu selalu memuliakan istri saya. Amin, Ini ku wau. amin. Dawe para winasis, dawe para yai, Nggih. senengno bojomu, uripmu bakal seneng. Bener. Iya. Sakniki mulane kula seneng mergo kula senengne bojo kula. Weh. Adus sih bojo kula biasane bojone garane jenengan adus napa? Ya banyu sumur, banyu pam. Aduh, bojo kula lek PDAM. Aduh, bojo kula lek adus PDAM gudiken, Pak. Alah, wong bojomu mripate rakur kok dadak kemayu. Rakur ndasmu yo kebiyen yo rakur, mripat akur nglumpuk ngene. Malah kaya piccolo. Wah kok lek sombong iki lho. Lho iya lho. Ayo nek gede dhuwur ayu ora apa-apa. Lho, gede dul. Kowe iki Nek nyepelek. kaya Mbak Dewi iki. Ngapa? Lho HP gede dhuwur mbangkok sterek HP. Bojo kuwi gedhi, Heeh. ndek. Lah kok kaya bonsai. Pancen tak bonsai. Mergo bonsai iki saya larang. Oh iya. Kita Pak Kangko. Ah. Lho, bojone adus napa? Adus banyu sumur. Aduh, isin-isine Pak Kangko. Lah bojomu adus banyu sumur? Bojo kula lek adus banyu sumur niku gudiken Pak, katel. Oh, gatel. Ngagem napa Mas Gluduk? Aqua. Masyaallah. Aku sedina entek 30 galon, Mas. Lho, nggih siram bojone Adus sampean tok. ki tok. Masyaallah iya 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 iya. Sikatan Nggih nggih. banyu napa? Biasa ya PDAM. PDAM. Bojo kula sikatan ngoten nggih, damel Pokari Sweet, Pak. Lho. Pokari sweet ya, Pokari Pak. Sweet. Mas. Masyaallah, lho untune kaya cakil iki. Cakel matamu. Lah wong ra rata lho Iya, iya. iki. Raup, Lho lho. raup. Biasa ya tetep banyu PDAM. Bojo kula iki teh pucuk, Pak. Lho. Ya iki turu lah kok rem dirbuk semut. Raut teh pucuk lho. Iya, iya. Sikat gigi Pokari sweet lho. Ah, iya. Pokari. Pokari Weh, Sweet. gosok gigi Pokari Sweet. Nggih. Raup nganggo teh pucuk. Aku tak takon nek cawi. Wah, cawiknya malah mboten ngetos. Ah apa? Ale-ale, Pak. Kowe cah gemblung kok. Gawe ale-ale pe yo lengo. Dek iki malah tak ganti oli samping. Lah mung rasa. Lunyu. Lunyu Mas. Kula nyuwun kote Mas. Guyon Pak, guyon. Kula niku ya blas gak. Sing jawab. penting Mas Erik keluar ujar. Ya. Gak jawab. Insyaallah anggenipun Ah. nginggahaken Kang Nggih. Putra anggenipun tetak
dados putra ingkang saleh. Ya. Bekti kalih Kyai sepuh kekalihipun. Lek kalih warga merkat ngriki niku wis kaya dulur kula, Pak. Wah, alhamdulillah. Pak. Kula niku nun sewu. Kula niku asli Nganjuk, Pak Kangkong. Kowe aja ngapusi lho. Demi Allah. Kula niku Tanjung Kalang, Ronggot niki Nganjuk iku kula niki asli. Lah Blitar. Blitar ki Lah, mergo ketok tumpakan kula. Lho, Mbok tumpakmu wis rapenan lho saiki. Oh, kita ngrasakne ya. Mas yo lho, kose to aja mesti. Kesu. Kowe ngomong apa nek? Kose. Aja sok gampang emosi dicernase to Lho bahasa. kowe kok ngomong ra penak iki lho, ndek iki lho aku pindho penak. Ora penak ki tetembunge ki sambat. Wong aku jeneng Adi. Letik, Mbak awake ra penak nggih, Mbak. Lara Periksa. Lah ngono lho. Kula lara, Pak. Lara apa? Stadium 4. Masyaallah. Duh. Lah kok mbok tinggal nyambut gawe ra mbok tunggoni? Lah aku tanggung jawab profesional. Lah lara apa? Put periksake dokter sik. Stadium 4. Lho. Lah digawani dokter no. Stadium 4 udun, Pak. Wong udun nggih stadium 4 ki ndak. Bojoku Udun ki sasane stadium ki kanker apa? anakku kan nomor ndok, anakku kan loro. Nek bikin ndok lah, anakku kan ndok wis wae. Isu ndok. Awan ndok, bengi ndok. Akhirnya nun sewu, akhirnya dipangan bojo kula, Pak. Begitu bojo kula mangan kakean ndok, protein hewan itu kakean, akhirnya timbul darah kotor, akhirnya jadi udun stadium 4. Loh. Ya digawanin dokter to. Tak goleng dokter, lah kok malah nun sewu. Pun kula goleng dokter, Pak. Terus jadi doktere lara apa? Dokternya sehat. Piye to ki aneh-aneh to ki. Wong kowe iki Tembung bojo. Jawa iki. Bojomu lak lara to. Lah ya lara jadi kopokan nih jenenge. Udun. Udun. Mbok gawanin dokter. Wes. Petuk. Petuk. Lah jare doktere lara apa? Dokternya sehat. Sing lara bojoku. Jeneng tanglet jeneng tanglet iki. Ula ki dadi adi ki wis ora anu. Nek iki lho bojoku ki lara ya. Lara, Pak Kangkong, nggih. Tak gawa ning ngene dokter. Oh, dokter Pak Kangkong. Nggih. Jare doktere lara apa? Dokternya sehat, Pak Kangkong. Sing lara bojoku lho. Kok mendas Maksudnya ki dokter iki ketemu omong apa ae. Oke, rong dina rong bengi omongan bojoku. Perkara penyakite iki lho. Udun, Pak Kangkong. Nah, ngono. Akhirnya kalih dokternya disarankan Mas Jo Gluduk, Pak Jo, iki nun sewu iki ndang digawa mulih niki kula gawani obat niki siji pil sing keloro salep. Pilih akhirnya digawani loro. Anjuran minumnya adalah 1 hari 3 kali. Isuk loro, awan loro, sore lore. Wis iki gak penak iki basa iki. Kok ora pas ngono to? Kon ngombe. Diwe resep. Resep digawani salep karo pil kon ngombe sedina ping 3. Isuk loro, awan loro, sore lore. Lho. Sore loro. Sore lore. Lho. Isuk loro. Isuk loro, awan loro. Sore lore. Contongmu lho. Loro cuk kowe. Ali-alimu. Isuk loro. Isuk loro, awan awan loro. loro, sore lore. Sore alon-alon. Kowe ra ngisi-ngisin Mas Kangkol. Re Sore lo ro. sore loro. Sore lore. Jenengan contohnya Mas. Re lo ro. Solo le. Sore loro. Nah, iki rawane. Iso angel kok iso angel. Kon akhire mari Pak udune. Dikasih salep. Akhirnya selain dokter nanti dari rumah dioles-olesan ke udunnya. Alhamdulillah. Setelah itu diplotot agar matanya keluar. Amin. Setelah itu saya pulang Pak Kangkot, itu saya suluh murep, tak oles-olesi udune sret, bariku keluar rumahnya matanya tak plotot. Alhamdulillah Sembuh. picek. Wah, iki ya salah. Kene tak omongi. Sekolahmu biyen iki jane piye to, Mas? Tujuane dokter kuwi bener ning cak-cakmu kurang bener. Oh iki ra ngono iki ngrungokno namane dokter kok ngengkel iki sing budal lho aku. Jajali Lah yo kan ngoles-olesi ning udune baru tekan melotot matane baru ben metu matane. Wis tak plotot matane bojoku. Moto ndi? Kene no. Ya to Mas. Tujuane dokter ki bener, ning penampamu ora bener. Lah ora bener. Sing dimaksud dokter dolesi udune kuwi nggon motone udun kae nek wis mbok plotot metu. Loh, udun ndi moto? Wonten. Andene ning Warujae ngeranek bakul ketemu udun. Alah omong dhewe wis. Aku tak karo jenengan ya. Kowe iki nek dijak omong angel Tapi dokter saiki rada gregetne, Pak. Kula bareng tuwek iki periksa ning dokter saiki mung gregetne. Pripun? Aku periksa ning dokter dek iki to. Terus Begitu periksa lah kok ditekoni no. piye? Punya gula. Terus sampean Malah ngurusi pakwanku lho nyapo ya.
Mas Nete kok sampean kuwi lho duwe gula apa ora nek pas dicek kae. Lah yo ndak ngurusi Pak duwe gula kopi kan urusanku. Wong kuwi urusan kondisi tubuh kok iso. Mula sing penting seneng Mas. Niate Mas Erik nyenengke tiyang kathah. Yo wis nuwun sewu sampean wis tindak ning daleme urung? Loh, mpun Pak. Lho. Endi daleme? Endi Mas? Loh, Kowe celelekan ngene iki. Hebate Mas Erik di sini. Lah wong piyayine malah tindak teng wingking murni kula kok. Daleme ning ngono kae. Pundi? Areng di lokasi wayangan kan ora muat. Mas tingkat iki lho. Ono kae lho cedhak layar kae lho. Mriki layar. Masuk nganan. Ngono. Ning punya kemauan yang tinggi, kepengin nyenengke putrane, nyenengke masyarakat, digolek ning nggon walaupun ora ning depan rumahe beliaunya, ning tetep iso wayangan. Sing diarani berbagi nu ngeten iki Mas. Nek wong sombong dingge dhewe men kenek. Tur duwite disimpen wis puluhan yuta. Ngoten. Apa ki? Omahe bos wifi ora tingkat gila nih. Loh. Bocah ki iso angger jebles contonge piye iki? Omahmu apa? Tingkat, Bos. Tingkat piro? 7 lho. Tingkat pitu. Lah kok lemah cilik. Loh. Lah terus kuwi tatanane piye? 4 kali 3. Oh iya. Lek munata ki lho. Ngisor garasi. 4 kali 3 lek ya meh sak Sampe lagi tapi tingkat 7. Dhuwur Ngisor garasi. Ngisor garasi. Lantai loro, Ruang tamu, lantai telu, ruang keluarga, lantai papat. kamar-kamar anak-anak. Oh, lantai 5. Nggon fitness. Lantai 6. Lantai 6 lho kamar kula. Oh, lantai 7. Dhuwur dhewe jeding. Sirkulasi iki pondasi nek jeding iki kayak ngesor. Kayak ngisor mudune kesuwen. Loh. Lah kok jeding mbok parini dhuwur? Jeding tak kayak dhuwur, paralone tak kayak tengah, Mas. Dadi ngliwati tengah ruang tamu, guys. Paralone ireng putih. Putih no transparan no. Transparan. Dadi mak celurut gitu. Lek bengi tak wae lampu abang ijo. Cacat koyo isan horeg ya. Masyaallah Jan. Pas nelek kuwi. Sesuk lek pengen dolan-dolan ning omah. Aku penasaran. Aja Mas. Curut lho ya. Curut piye? Lek pas utuh, Pak. Nek pas bojone iki mandek ning tengah kaya hamburger ya. Lambe anggere jebles tapu ini aja. Ono ya nembang sithik jajali. Tapi Mas, nyuwun kersanipun barokah Mas. Jo, jalan dawuh. Aku lali diwelingi karo Mas Erik. Loh, lha Pak. Anu. Ketoprak. Loh, oke. Loh. Ora niku wis oke. Wiwi, ngadeg nduk. Turuk, sangkuruk. Meling karo aku ndek ini, ayo. Siswa budaya ngeten. Wah iya, lahir ning Tobong Ketoprak. Riwayat saking ramanipun Mas Erik. Mbah Kakung. Iya. Niku rumiyin penggemar siswa budaya ngantos teng Kertosana lapangan niku tututi ngrika. Tur ya penanggap wayang luar biasa. Kakunge. Kula niki neruske perjuangane Kakung, insyaallah saged pumitu sedayanipun. Heeh. So ngisi-ngisini iki panggung ki Wibowo. Dalange Wibowo, sindene Wibowo. Dalange Mas Kangko. Iya ning Wibowo ngono lho. Mas Kangko. Wibowo prai saiki. Teges iki ngono lho duwe karisma. Dalange Mas Kangko lah, Wibowo iki wiraswara. Ono, ayo jajali penyansiane riyen, Gus. Duduk ngono sih. Apik cangkemmu lho Pak. Engko tak idoni mlonyoh engko kok iso. Diomong nyapa to kan dene karo kentongan dadak suwi nyapu mbok ulat-ulet nyapu lho. Kentongane gemesi. Oh sak kentongan kok gemeske iki lho. Kok mau ndang tutak-tutuk kok mbok ulat-ulet nyapu. Gemesi. Apa? Sebabnya apa? Kentongannya kan wanita. Kentongan kok wedok, kentongan kok jenis kelamin. Loh. Lu tak lulus lu. Nuwun para Sutresna. Kepareng matur dumateng Sutresna Ketoprak. Dwija budaya. Dwija budaya. Dalu menika dipun timbali dening Mas Erik sak keluarga kinen
paring panglipur dumateng sedaya para pamirsa kanthi lampahan Sri Tanjung Sita Beksa. Sri Tanjung katindaken dening Mbak Wiwi Irnawati. Balen. Sri Tanjung katindaken dening Nyi Wiwi Irnawati. Sita Beksa katindakaken dening Mas Dwi Jo Klidik. Nah, pengentong. Katindakaken dening Mas Jo Kluduk. Ngarep ngene lho. Ngarep kok iso mburinya apa? Kok dikira ora kreatif. Iso. Kados pundi babaripun cariyos, monggo kita pirsani sesarengan. Sri Tanjung. Hei, Sri Tanjung. Yo berikan kita Sri Tanjung. Hei, Sri Tanjung. Ojo. Sri Tanjung. Hei. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Oh. Sri Tanjung. Terang ganji yuk. Wah ketoprak wis metu blabri njel Sri Tanjung. Mbok kentongnya nyapa kok iso. Wis metu lho. Iki wis metu. Lah kok ora lemes. Sri Tanjung. Sri Tanjung wis Sri Tanjung wis mosok kok ketoprak ngileran. Sri Tanjung wis sakit sariawan. jalan matamu bengi ngono kowe. Sri Tanjung sama Sri Tanjung. Tendangnya bola. Nggih. Wis metu. Jare subuhi. Kok cepet pun. Rusake lho Sri Tanjung wis kadung kapan kok iso. Sri Tanjung. Ing papan kini aku bakal nyuntir Semarang kuwi Sri Tanjung. Apa ya tenan sakwisipun Kakang Kondro ning Kadipaten banjur kapapak sak bergadaning para prajurit wasmana para prajurit ana ing parigolan wis ngandhakake meneh palapuran yen Gusti Prabu Sradikama wis cumondhok ning papan kene. Menika mboten leres Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Khairul. Oke, badhe napa Mas Khairul? Petugas Eskanet. Dawe kepaten badhe pasang wifi. Nggih, pasang wifi badhe ningali dagelan jok luduk. Ingkang sampun metu. Pates. Kok ketoprak nggih pasang wifi bareng nyapa lho. Iklan iki dulu Indonesia. Kok iso? Eskanet. Iya. Jangkauan luas. Lho, sinyal kuat. Eskanet. Iya. Diajeng iskanet. Kowe iki mareng doktrin pikir aku. Banyol. Lucu. Asli ya apal. Eskanet. Lucu. Banyol. Ora nglece lho, iki nyambut gawe lho. Ora guyon ae. Nah. Sri Tanjung. Apa ya kowe ora mangerteni?
sakwise pun kakang kautus Gusti Prabu Sladikama upadyananing tumbal mas telung plengkung gumolo telung gelung yogine pawarta sing gak tampa ora kepenake oning talingan gedajeng. Menapa jenengan dakwa kula kados mekaten Kang Mas? Sejatine pun kakang ora dakwa malah kowe nangis. Ndak rewangi golek tumbaling praja yogine kowe penak kapenak njur tumindak sinisian marang Gusti Prabu Sladikama. Saestu menika mboten leres Kang Mas. Nggih. Nika mboten leres. Aja goroh ana sak pangapang Gusti. Kula mboten goroh Kang Mas. Wondene katresnanku ndak maringke marang kowe. Nanging njur kowe malah gawe ilang pun kakak. Sinten? Sepisan maneh ndak takoni kowe tindak sedeng ora? Piye? Kula mboten nate tumindak sedeng. Piye? Kang Mas. Kanjeng Sutanjung. Napa panjenengan mboten percados kaliyan kula Kang Mas? Jan wis kedaden kono kene. Kaya kabeset pasuryanku Sutanjung. Saestu kula mboten. Kowe apa ora? Ya cokne. Suwe tok. Menawi panjenengan mboten percados kaliyan kula. Iya. Panjenengan nyuwun pirsa kaliyan Biyong Ban mawon kami. Apa urusanku karo Byongban? Wondene ndak utus ngawat-ngawati. Kowe ning tamu kaputren yo kene sik lirwa. Mboten. Saestu mboten Kang Mas. Kowe ngaku apa? Ngaku. Byongban ono ndi? Biyong Engone. Biyong Kaki kemana nih? Tuk, Dalam Mas. Byongban. Oke. Yen nanti meleset saka kekudanganku bakal ndak itutke dosamu. kula mboten sedeng Kang Mas. Byongban. Malah bekeri. Tondo. Kados pundi Gusti Pak? Ing papan kene aku wis meling Tommy tungkas marang kowe. Yo gini nganti bendaramu lirwa kuwi tak sedeng. Bendera Gusti Putri menika mboten nerwa mboten tidak sedeng mboten tresna dumateng priyantun liyan. Namung panjenengan priya kang tiba tresnani Gusti Patih kula minangka dados saksi wonten kepatihan. Sampun saged nyambut tresna. Iya ngerti. Catos mlebet dipun dawuhaken Gusti Putri. Kula menika dados saksi wonten kepatihan. Sakit rasing marang kula menika ningali panjenengan Gusti Putri menika dasya. Aja nganti pancen bajingan malah ngomong dhewe malah kluruk mau beker saiki kluruk kowe ayo lanjut tidak iman ayumu ya bocah ayo sapa nggih Gusti Putri Aduh, mana aku kena kula tak patut patut kowe sepisan maneh ndak dangu tumindak siding ora mboten Kang. piye yo kene yo kene sabar Gusti Putri kang sabar tresnaku sundulake karo kowe yo kene kowe ora menehi papal mau sing kepenake Sutanjung hei apa kowe ora ngerti tresnaku marang kowe mati matane pincek ayo blocking panggung iki lho mungkin panggung ya ora kepleset kok alah pati Jenengan percados kaliyan kula. nggih sik selakaku Gus Leo aduh Sutanjung korban iki Sutanjung yen nganti kowe ora gelem kandha bloko Niku napa Kang Mas? ya iki sing diarani lembu sekilan pusakaku paribasan sabete gunung jugruk segerasan wae oke
Oke ya nek Pak Tombro. Silanjung. Sepisan maneh kowe kondo ya Silanjung. Kang Mas. Menawi panjenengan pun boten saged percados kalian kula. Pun pejawa kula mohon Kang Mas. Kula ikhlas. Piye? Pun pejawa kula. Kowe njaluk tak pateni si Tanjung. Lho kene papan kene kowe lilo. Njaluk tak pateni. Nanging saderengipun kula pejah kula gadah bebana Kang Mas. Kowe duwe paweling. Kondo si Tanjung. Sasampunipun kula pejah mangke. Menawi ludira kula anggondo banget. Kula saestu tumindak saged. Ananging menawi ludira anggondo angrum kula saestu boten saged. Apa penyanyian tercatat ini menapa tujuan si Tanjung dangao kowe kondo yen sak kabeh pangucapmu yen anggon kok tak culak matamu lho kowe yen kowe kondo lu drama anggon bareng ateges kowe ora tindak sedhing iki sak banjure yen kowe lu drama anggon dames ateges kowe tindak sedhing si Tanjung ing papan kene sak kabeh kandhamu ora bisa buka sak jroning atiku sedang tinimbang kowe nyepet-nyepeti ning papan kene waspadano luweh kowe suwike ayo yo kini mbok tali sih teko bocah yen kowe kandha aku sing tega nyatane karo aku si Tanjung luwih tega wondene aku kok panjenengan kudos ya Suger yo cok kowe ora ngerti babagan perkara katresnanku marang si Tanjung yen wis ana kedadian kowe mangkene banjur apa sih bilani ngene Pak dadi si Tanjung kowe kandha yen diramu anggondo arum ateges kula tindak sedinanging ing papan kene bakal ndak bukteki si Tanjung Loh, kok koyo makini? Loh, si Tanjung! Waduh, si Tanjung! Si Tanjung! Yo kene utiramu. Aku masih engkau. Kaya wis kratok. Aku maten kowe dadi dosa apa sing ndak sadar terus pundi agong dalipun ludirane Kang Garwa Gusti Paten Kepara Yata ludirane karo aku si Tanjung Anggonco
wangi. Menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak lepat. Mungkin napa tetep nyamper jaya pada goblok. Krato aku mateni kowe pian. Aku krato mateni kowe. Sampun matur kepala panjenengan. Menawi Gusti Putri menika mboten tumindak. Biasa. Teko. Truk. Blemban. Pripun? Ayo dirukti bebarengan. Mboten saged. Mboten saged waktu si Kanjeng wis temekane Pak. Mboten saged. Utang duit, utang puluh, utang pati, sarpati. Sarane penyen sampun merjaya pun putri kang sangat kula tresnani. Saged mboten saged penyen mati saking tangan kula. Batu. Batu. Oslo. Aku mau pateni bung. Sekop. Gitu enek sing guru. Cek tak kedindasi sik. Sing remati lho kacuk motor. Tenimbang aku urip di ora lo kancane nyapok gula aku urip ing alam donya. Lebih cak aku mati. Guru. Apa ngene Pak? Deng. Pak Kangko? Apa? Niki wau kan ketoprakan. Ya. Sedaya pun mati to. Sing urip kalih kula tok to. Niki mengke bayarane didum kula jenengan. Lho. Piye to rumangsamu? Sing urip. Apa tumpana pate sida paksa dislentaki apa enek? Paten kacuk motor. Kowe iki yo ngono lho, kok ngono ra buntak ki ngopo to? Nyapa buntak? Yo nek mati ki dep-depan ngene. Mati di depan kok urip neh no. Gak, iki asli kleru. Niki mergo versine niki mawon. Iya. Nek nggon ketoprak tenan, reja-rejaning jaman krana ludira utawa getih. Wangi. Reja-reja jaman dijenengke Banyuwangi. Wis cara wong anu ki udune wis mletos. Sing dadi panyumune Mas Eri wis dipinangkan. Senajan to niki pun bolak-balik kula lakokne tapi ngeten iki lho Pak. Sapa lho yen sing kangen toprak. Kangen karo suasana ketoprak. Salah niki wau pun paten pinaten mriku gendinge langsung dibablasne. Napa Mas? Raja Kaya. Kok Raja Kaya? Ya sing rada apik ngono. Pasih monggo. Mbak niki wae nggih sing nyanyi tetep Mbak niki nggih. Oh iya wiwi. Mbak wi kene-kene. Apa mong iso ketoprak tok wong Kempang ya apik ngono ya becik nggih. Nggih. Eneng pamundhut saka Pak Erik mboten ning wau. Loh, Pak Erik wau meling gending. Napa? Diutamakan sing nangkap. Malun jenengan Pak, malun jenengan. Ora, ya sing penting rame meriah. Nggih, ora meling tak. Nggih. Dibawani sik ora kenang sak pirane. Nggih. Engko perkara ditibakne kena apa-apa iso mergo iki ana pamundhut saka parkir timur ya Pak RT loro nyuwun lagu Jambu Alas Grigis karo Mutiara. Kae muga-muga disosok ya iso wayangan meneh. Amin. Oh, ngene ya. Nggih. Pun Mbak Wi, bawa Mbak Wi. Monggo Mas. Ya bawa sing penake. Ya kene. Ayo wong loro nang karo jog litik iki lak rupane bagus, rupane ganteng, suarane ya apik. Heeh. Ya. Nikah. Pamintaku Nimasita asik atut runtut tansah reruntungan. Yo mesane kakangmu ra nek pasangan ayo karo Rena Sungpe ayo. Ayo Rat. Dadi gen sak jodoh ngono. Heeh. Kae lho sing kae Retno kene. Kok milih? Kae lho. Nah. Anu tak dhewe. Ya aja ngono. Manut to sutradara. Sutradara niki dalange kudu manut. Ayo Mbak Retno. Nah, iki
Nom jodine nom, tua ya jodine tua. Nggih, kene nduk diajeng Ayu. Wiwi kene karo Om Klitik Oh, kene. Mas. Wong Mas Kluthuk wis enek sing ngancak. Akeh sing wedok jenenge Cungpe to lah, sing lanang kan Copet. Diajeng. Wah, jarene dilos sadurunge ngatet. Coba jumenenga kancanipun Kakang diajeng. Gendong. Kuwi mbok gendong ngentut lho iki. Yo napa? Gendong. Boyok lara ya. Wis enom. Sayang ora. Ayo. Aduh. Banyu yo ngalem kok, Mas. Wong wedok iki beda-beda. Lek ngadeg ning gandoli kaya wergul. Wergul iki kewan kali nruntul kaya wergul. Ngono. Jajeng. Iya ya. Pakde iki jane iso. Lho kono ku ya seneng kok serasi to, kok iso. Aku ya cocok. Cara iki mau Sida Paksa Sri Tanjung. Pakde. Cara Jikuk Bojonegoro Malawapati Setyawati Angkring Darma. Cara dijikuk Ponorogo kuwi kaya Subrata karo Cempluk Warsia. Iya. Ngono, beda-beda. Cara India, iki Amitabh Bachchan, iki Sri Devi. Tuwek Mas. Ya sarukan. Sing nom napa? Sing nom Sahrukan. Sarukan yo tuwek saiki. Tuwek. Karo Kajol. Nah, ngono. Nek kae. Nek dhewe kan. Mitun. Kono Bathara Kala. Sampeyan kok ya Pakde ya? Kok menghina ya kamu ya? Iki lho mitun karo serigala. Sayang. Iya. Wis to, apapun bapak-bapak itu yang dikatakan tetap aku selalu sayang sama kamu sayang. Beb. Beb, sayang sama kamu aku. Sayang itu Pakde. Ojo disayang Pakde. Coba nembangun diajeng. Iya. Sepiro Kang Mas? Songklak dudu nggonku sak. Tak foto tak kirim WA ya. Hengsa Rino Sawa Ngine Diajeng. Betul ini. Iya Kakang. Aku selalu sayang sama kamu. Aku ngrungokne suaramu ngene ning ati koyo deg-deg ser no diajeng. Sebab suaraku terlalu bagus. Ora. Lah, Mergo kowe terlalu ndek ketoke. Pak, apapun bentuk fisikmu tapi aku tetap sayang sama kamu. Oke sayang? ora. Aja ngono kuwi kok. Mas, Dipun. sampean sayang karo aku ora, Mas? Sayangku wis kon ndi-ndi ya, Jan. Mas, nek sayang karo aku mbok aku tumbasno gamelan lho, Mas. Peh jalukane kok ya abot men iki. So tak tumbasni gamelan ya, Nduk. Pelok slendro. Rakitan bahane kopir ora apa-apa. Penting pelok slendro. Bunang tok ya. Sitok gue bakul es tungtung. Kalau tahu bulat. Tahu bulat gak nganggo tong-tong. Iya sayang. Terus sayu. Datan kenggang sarampun Lamun nadoh caketing ati. Oh, cengkoknya bagus banget. Ada pop-popnya gitu. Kupengmu asline kopok lah ini. Oh suaraku ya elek, oh bagus banget. ora kok apal kowe. Untuk mbok kawat barang ya? Iya, Aja ini biar dilepas ya. Kemarin istri saya tak kawatin lah kok bar ngancak aku kewer-kewer. Ayo. Lah nyelempet ning gone kawate kuwi. Coba Dik Wiwi coba. Yen cedak tansah mulet. mulat sayang. Mulat matanya itu loh. Bojo kok matanya gitu. Itu mau mulat. Mulat. Sida asik terus aja. Terusin dong. Aku nggak bisa. Cuman itu tok itu loh. Asik tuhu. Iya. Wong guyu lek dikawatno lambe kok terkenal. Coba kamu, Dek. Pindo mimi lan mintuno apa? Dia mau wes lho. Kok meneng ae neh aku
kadung ngombe jamu sore ngat ya. Ya aku sing kesel. Kesel. Panggone dhewe kok padu. Yes, ben ngono kuwi keluarga ora harmonis ngono kuwi. Ayo. Awake dhewe ora terlalu banyak bicara tapi surprise. Heeh. Bojoku ndenge tak wis surprise malah mlebu rumah sakit. Lah ngopo? Tak wis kejutan pas turu roke tak leboni mercon kewaget kok. Gak lucu iki, gak lucu. Gak lucu. Ayo bareng nimas ana tepi wajib Situasi Jangan apa, Bos? Bener. Ya di tibakne lagune Duet. engko pas dangdut ya ditibakne ninggal katresnan. Siap. Ya. Aku ya do, ya. aku kang setya satu nganti saiki dipun dawaken ninggal katresnan nggih para kanca garap campur sari. Oh, ngono ya. Nah. Dadi diumumke sik. Heeh, jane mau ya wis tak umumke. Ya, bareng deng-deng tatak. Apa iki? Apa iki? Apa iki? Bangke sing sae niku. Nonanung, yuk. Mugianto berkahe widi Kalone kowe. Campur sari di Selaras Indonesia. Nangis
Duduk.
Gas drum kurang seru Mas. Aja nunggu, Pak. Ayo, jane kowe duit karo Okwa iki. Gak mbok sing mobil iki to. Gak mbok gambui to. Gambui piye wong aku kelingan bojoku kok. Nyapa? Bojoku piye niku main jaranan, Mas. Loh, lah kok ora diterusne? Semut Samboyo niku mek sedina tok. Loh, lah kudune terus nek jogetane apik. Joget 5 menit apik, 10 menit apik, bareng 15 menit lah kok mentreng-mentreng ngene joget jaranan. Oh, kesurupan. Dadi piye? Lah ngopo? Terus pun gedek. Oh, numpak jaran itu. Pas jaran. Gak lucu. Lah sing mau ngincim lak kita doket Nggih niki kula kan niki Pak. Ah iya. Kula niki kan niki jan jos cocok Pak. Napa? Cocok. Cocoknya pripun? Tamas nyebut jero. Dereng. Hati lho, nek wong Dereng wedok, to. wong wedok ki ora kapribadene ora jujur ngene iki. Urung di bojo ya? Ngono. Dereng. Masa Tenane. gak percaya blas. Ya wis engko lek mulih bojoku tak tekeke nang. Kok iso kaya ngono? jeneng anarkis kuwi. KDRT kuwi jeneng. KDRT. Aja sia-sia to, Mas. Dadi manuk manyar susuwe dawa, nek entuk sing anyar aja lali karo sing tuwa. Nggih, Pak. Lah rungokno. Oh. Ngono, aku nuturi kowe. Ning karo adikmu barang kuwi. Mbok nyawang rene dan sasa. Oh, bingung. Oh, enak lagu terbaru coba. Cemu sak bro. Ya, ya. Iki lagu kula sing anyar, Mas. Wah, ya. Aku wise seneng ngancani kowe. Aku wise setia tresnani kowe. Aja mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe. Kau tetap milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Nyanyi yo nyanyi ora karo capcu-capcu gitu. Wah, kowe iki jan ekspresimu. Lho, kok sing mbok cuplene kok. Ya meneng tak tanggung dhewe. Layakno sing wedok ora gila blas. Bojoku tak ambung langsung kene. Nah, niki mengki kula nyanyike spesial untuk Pak Erik nanti. Oh iya. Oke. Karena ini spesial duet, ini tak ganti lagu sing nuansane Asmara gawe Lintang Asmara. Oke, Ya, siap. nggih. Yuk, Bisa ya, weh. no? Bisa ya. Anu kritik nyanyi. Kula mek MC. Kok iso? Kula mek MC. Muncalke kaca. MC. MC. Oke, yuk kali. Nggih. Apa lagune? Siap, lanjut. Kali kanca-kanca Wijo Laras. Mas Kangkong, Apa? suatu keberkahan, suatu keanugerahan. Ya. Malam hari ini beliaunya Gus Baru tindak sini. Sinten? Gus Baru Zamzami. Oh, tidak mriki. Nggih. Biar ada sinergi di antara budaya dan agama. Betul, betul. Boten ketang saitik ben berkahi Mas Erik. Oh, siap, siap.
Karo ndongake kelawan putra sing dikitanake Gus-Guse. Nggih, monggo menawi kersa berbaur dengan para kanca-kanca seniman seniwati. Siap. Gus, Gus, kali kula Gus. Ya. Enggak. Turi putih ditandem kebon agung. Turi putih ditandem ora dikalungkung kok ilang. Bagus. Monggo saneng derek gedungo mugi sedaya Iki malah kepara bonus kangge Mas Erik ya Mas Jo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wau dalu ngaos kalih panjenengane Tengawi kula. Nggih. Niki wau teng Betet terus babas niki. Masyaallah. Guse wau WA Mas, kula tak nderek-nderek mangayu bagya Mas Erik. Nggih. Insyaallah klungsa-klungsun nderek wudu. Nggih. Pun nderek Gus. Nderek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah saged sowan silaturahim Siap. dalang idola kula niki. Waduh. Panjenenganipun Mas Kangko. Siap. Amin. Wonten kanca-kanca sinden ugi yoga-yoga. Ugi Mas Jo Klitik lan Jo Klutuk. Kalian masyarakat desa Wonten Sambiroto. Sambiroto dusune nderek Wajon nggih lho. Wajon nggih. Wajon lo tepangaken dalem baru Zamzami dalem Watu Dandang Pak Prambon menawi dereng tepang monggo mengki lek pas ngidul pinarak nggih. Pemain pun tadi to. Oh dados kok mengki kantor kecamatan Prambon mengki ngetan leradosan nenek omah tingkat 3 putih. Dalam jenengan niku. Ngajenge wonten Alphard 3, Dalam jenengan. Fortuner sekawan, Innova 5. Alhamdulillah. Jenengan. Kula wingkinge niku. Kanjol. Kula niku termasuk napa nggih? Keceluk Gus ya keceluk tokoh agama ning seneng seni dalam. Oh ngaten. Nggih. Kula teng mobil niku timbang nyenengne ngetel pengajian nyetel wayang kula. Nggih. Lho niki wau kula nembe nyetel wayang lakone Antasena Lara Untu. Lho. Wah, aku selawase dadi dalang rung tau lho nglakone Antasena Lara Untu. Nggih, lho sing Lara Untu kula piyambak asline niki. Terus kula nggih sering ngaos kali Mas Jo Klitik Jo Klutuk. Nggih. Nggih dalu kalih kula Pak, Tengawi Mas. Mas Kangko. Nggih. Luwemes. Kate kon ngawini ndi ngono? Ngamine ngendi? Tak wantem piye kok. Dateng pundi? Wadungan. Oh, Dalu kula Wadungan teng nggih. Wadungan Ngawi. Nggih. Ngaos kalih kula, lemes. Luwemes kula tingali dalu niki lho. Semangat banget nek sindene Pak tibake Pak. Sing gare semangat niku. Lah nggih niku to. Niku tombo Mas, tombo. Gus, Piye, pripun? Donga nggo putrane Mas Erik napa lek bocah sunat ku dungane pripun? Muga sing disunat mboten tukul malih. Tukul malih ya kedhe wong. Dados lare ingkang saleh. Dados lare ingkang ngabekti tiyang sepah kalih. Apa malih nggih? Iki to bocahe pundi to? Bocahe Setengah jam. sing disunat to? Bocah iki to? Lah, nah. Oh senes. Niki lho, di nggone panggung niku lho. Ora kuwi ngawur bae kuwi. Kuwi bae.
Terus nggih pokok kula mau ningali ten mriku lho. Anu padalan. Nggih, Gus. Karo mangan kacang cemak cemik ngono. Nggih. Terus karo tengak-tengok enten bakul kopi badhe kula tumbas kok diceluk munggah. Betul napa mungkin ngopi alih kula piyambak. Ngoten. Wah aku kon bayari ya mesti. Lah gunane napa mbeto dompet kaya ngoten niku? Dompet di sini sertifikat tok iki ya. Mangsamu lho. Aja ngono lagi lulus sertifikat. Pak bantuan Gus, jan berkahi niki wae nyuwun pangapunten Mas Kangkong. Pripun, Mas? Kula ya silaturahmi kalih warga masyarakat Betet. Nggih. Dan alhamdulillah wis engko tak wae genti aku tak dolan rono. Nggih. Wau wonten pengaosan selawat nanteng Desa Betet. Betet. Nggih. Terus beliau berdua niki mboten kula perintah, nggih mboten kula abani, kula tak mampir mriku. Aku yo ngono. Nggih. Yang niku ora kok semata-mata ngutamake materi. Mboten. Silaturahmi. Silaturahmi. Anu nyuwun pangapunten, mau dititipan itu ora titipan itu. Enten tapi kula entit niku wau. Kaya megel nih hati. Yo pangkat dipikir bos iki. Lejeng Pak nggih? Nggih. Wah kaya cik melek lho wong-wong iki. Jangan kan biasanya ning agama Dalem. tembang lu paling seneng napa? Tembang lu napa? Napa? Tembang. Tembang napa? Jawa lho napa? Jawa. Nggih. Kula pengetahuannya terbatas. Betul napa? Niku lho gambang suling kula nggih seneng. Terus napa niku? Duduk kuwi lho, gambang bos rahina. Wow. Saged. Apa kuwi jenenge apa jenenge? Judulnya entit. Kontet iki ngawur wae. Wah banting kowe engko. Senes. Apa namine napa Mas Yoga niku? Bang Bangetan. Nggih. Pengen mirengaken? Gak tapi aku ngapresiasi iki lho. Kayak apa yogane niki lho. Iki jelas NU jelas iki. Kok saged, Gus? Nang klambine ijo. Oh nggih. Nggih leres. Alah ya ora mesti NU lah ijo. Lah napa? Grab ke ijo ya ora NU ya. Yo kalah karo kuwi. Iso. Ya iki lenggah ae ngono ya. Oh nderek. Kula lenggah Pak nggih. Nggih. 1000 lho Mbah. Nggih. Bang Wetan lho. Aku jaketan ngene ra apa Pak ya? Kenapa nek ndek iki dibuka ya tangane tiba mah budik tok. Ya aja ngono. Kale jagongan. Bang Wetan nggih. Nggih, Bang Wetan. Nggih, sedaya waranggana monggo jumeneng. Monggo. Kalih dipun sundul kalian donga kagem putra ingkang dipun kitanaken kelawan Pak Erik saha keluarga. Pinaringan bagya yuwana bagas kewarasan, Mak. Amin. Gus. Nggih paling mboten raketang ya sak kitab ngono lah. Apa? Sing kira-kira juse ora duwa-duwa. Karo maca kitab. Wis engko ae. Jire nembang sik arep. Oh nggih. Ya. Nembang sik. Monggo sedaya, ayo musikipun. Lilolilelong. Ya, ayo Pak, kaya apa? Aku merasa anu nduk ya bangga berkah kanggo awake dhewe sak kanca duwe Jolaras Indonesia. Selama ini pentas dirawuhi Gus ya nembe bengi iki. Ya. Sing ora alergi kelawan budaya, ora alergi kelawan wayang kulit. Oh ya. Delok kas kluthuk niku nggih diceluk Gus niku. Sapa? Kluthuk niku. Kluthuk Gus niku. Weh. Timbali Gus Baru, Gus Ikdam. Lah nggih dipun timbali Gus. Gus sinten? Lah nggih dipun timbali Gus Baru. Oh. Gus Ikdam, Gus Parit, Gus Yahya. Ditimbali Gus Mas ora kok. Predikate Gus. Wah diceluk to. Sing penting mboten dus ngoten lho nggih. Monggo musikipun gamelane ngetuke. Ya, coba. Ya. Persis panjangkanan.
Sampun kantor Gus. Lawan Gus Jo Klitik karo Gus Jo Kluthuk. Nggih, nggih. Kula niku sementing penak Mas Kangko. Nggih. Ben anak diceluk Gus ki piye carane kula pun ketemu teorine. Wah, kudu sekolahane ning pondok. Mboten sah. Di sekolahane ngene Kiai. Mboten sah. Terus carane? Jenengno Agus. Terus aku ngalung Gus, Gus. Kuwi Gus sing asli. Lah mungkin diceluk ra mungkin Gus. Alhamdulillah. Nggih. Dalem menika remen wayang mergi bapak kula nggih pecinta wayang. Oh, ngoten. Nggih, abah kula niku keceluk kiai ning setelane awit cilik kula wayang kemawon. Ora tau nanggap. Heh? Arepe. Arepe amin. Jadi Islam di Jawa niku luar biasa, Pak. Oh, ngoten. Nggih, hastu. Salat niku teng pundi mawon jenenge nggih salat, tapi teng Jawa niku dadi sembahyang. Nggih. Nggih ta? Nggih, betul. Sembahyang. Wis sembahyang porong wong Jawa-Jawa lak ngoten to nggih? Nggih, betul. Mergi pancen wong riyen niku jenenge munajat niku ya sembahyang, nyembahyang. Cara wong riyen ngarani Gusti Allah niku Sang Hyang Tunggal. Oh, nggih. Nggih. Nggih lek kalian jenengan koreksi lho nggih. Siap, siap. Nggih, nggih, nggih. Nah. Terus dene panggenane Sang Hyang Tunggal iki jenenge Kahyangan, nggih ta? Kahyangan. Nah niku Sang Hyang Tunggal niku lek miturut kapitayane niku wonten putra 3. Nggih. Sing bajeng namine Togok. Nggih. Utawa Tejamaya. Tejamaya. Terus nomor kalih nggih menika Semar Ismaya. utawa Ismaya. Nggih. Sing nomor 3 Manikmaya utawa Bathara Guru. Nggih. Dadi Bathara Guru lak adike Semar. Semar. Nggih. Mulane Semar jenenge lak Bathara Dosen. Lah kok ngoten, Gus? Ya, Kang Mas guru lak ya dosen. Oh, lah nggih nggih. Wis garek PNS ora ngono tok. Jadi kula niku mempelajari bagaimana Islam di Jawa niku luar biasa. Dan alhamdulillah kula termasuk pecinta seni budaya karena banyak orang-orang Jawa masuk Islam niku nggih mergi barokahe seni-seni termasuk wayang dalu punika. Tepuk tangan buat wayang luar biasa. Amin amin amin. Dados menawi wonten ingkang mengatakan wayang itu haram, wayang itu musyrik, salah ya Gus ya? Nggih, lentu. Nggih. Justru malah mengajarkan tauhid, mergi enten jamus kalima Sada. Sada sing jenenge Puntadewa iso dadi ratu Ngamarta. Nggih. Mergo duwe jamus kalima Sada. Arep diboyong wonten Ngastina ora oleh. Mergo anane Puntadewa dadi ratu mergo duwe jamus kalima sada. Napa Gus? Kalimat syahadat. Wonten lho nggih. Kalimat sada niku kalimat syahadat. Mulane angger panggonane kok ana kalimat syahadat la ilaha illallah niku mengke dadi negara sing makmur. Amin. Termasuk desa napa niki? Pajon. Sambirata. Sambirata Kuwajon. Ngoten lho nggih alhamdulillah. Nggih.
Jadi kantun-kantunan mawon dijlentrehne kemawon lha kuwi tugase para yai. Dalang ya panggah dalang kemawon mboten napa-napa. Nggih, nggih. Oke, Alhamdulillah. Amin, amin, amin. Amin. Lho ngeten adem to, Mas. Adem. Adem, adem. Nggih. Tur lek tiyang niku seneng wayang, Pak. Insyaallah negara ini tidak ada konflik. Nggih, astu. Gak mungkin nek demo perang gelut niku pun mboten wonten. Kula yakin kula. Mergo nyapa? Siang niku pun do ngantuk kabeh. Oh, bar karipan delok wayang. Ya yamene rong turu lho, Pak. Melek kabeh lho, Pak. Lah nggih. Sesuk jenengan nyambut gawe towel-towel lho wis. Lah nggih. Alhamdulillah. Oh, iki lho. Sithik Tur tertib, Gus. Mirsani wayang niku wis ora nganggo mata tok, wis nganggo rasa. Nganggo rasa. Sing mirsani yo lenggah jenak nganti meh setengah loro jek anteng kados ngaten. Ngiles pantes tirakatan gitu, Gus. Leres. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Muga-muga lestari terus kebudayaane wayang. Amin, amin. Amin, amin. Nggih, alhamdulillah. Terus sinten namine sing sunat iki namine? Mas Onci. Mas Onci. Onci. Nggih. Nah, lek pengen dadi anak sing solih-solihah syaratnya 3. Apa? Siji ayuh sinahu idza wulida dijenengke sing sae. Nggih. Jenenge Mas Onci sinten namine lengkap. Lengkap Arlonci. Chelsea Prasojo. Nah, iki jelas maknane apik iki jelas. Nggih. Sing paham Mbah Dalang iki. Tapi Jawa kan yo. Jawa, nggih. Lek Arab aku paham, lek Mbah Dalang Jawa paham. Nggih. Pokok jeneng sing sae niku donga. Donga. Monggo sak kersa sing jeneng Jawa ya ora apa-apa. Enek sing jenenge Prasetya ya sae, Bagus ya sae, Eko kuwi jelas anak barep jelas kuwi. Nggih. Nggih lek loro ya Dwi, lek nomor 3 ya Fitri. Tri, ngos ngonten kemawon. Dadi pokok jeneng sing sae-sae. Aja kaya lare kula teng pondok bau welis celukane Tony. Lah napa, Gus? Lah kok jeneng lengkape lah kok Muhammad Saitoni Rojim. Onis. Muhammad Saiton. Saitoni Rojim. demetok berarti. Enek malih ngene kula niku jeneng kaya jeneng wong Londo mriko lho. Jenenge Muhammad Joni Ponsen. Tak kira lha pakmu po Londo to lho mboten nggih. Yang baron mriku mawon. Lah mbokmu wong Jogo Mertomo iku lho, Gus. Lah kok Ponsen? Lah kok Ponsen, lah kok bakno lah kok tirone to. Napa? Joni Ponsen lahirnya bulan Juni Senin Pon. Apik. Pon Senen pon ya. Ponsen lah pon Senen ya. Son. Makane jenenge sing apik lek kaya kula kan Bahru Zamzami. Nggih. Bahru niku maknane ganteng. Sami-sami banyu. Zamzami. Napa? Blater. Blater. Nggih, berarti wong ganteng sing blater. Kula gadah julukan. Mane ora trimo to kayak Siti kae mane. Mulane kula gadah julukan Pak Dalang. Napa, Gus? Kula gadah julukan MBG. Wah, Napa makan bergizi gratis? Salah. Terus? Mas Bahru ganteng. Wah. Kula niku Bahru Segara. Alhamdulillah. Bahru niku malah Segara. Dawe Abah mbiyen. Nggih. Ben iso dadi wong sing nyegara ning masyarakat. Amin. Dadi sing dikancani ora mek sing gaene sapa masjid, sing sapa ratan yo dikancani, bakul yo dikancani, nggih to? Para seniman yo dikancani piye? Baik ya dikancani. Ya pangkat tak kancani to, Bos. Piye, tukokne apa piye? Ya. Iya, kena geger teh iku. Jadi sedanten dalam kancane kanca kula sembarang niki alhamdulillah. Zamzami, banyu Zamzam ben iso sapa sowan Mekah Madinah. Kadungane sing teko kabeh niki hadir benjing iso sowan Mekah Madinah. Amin. Yes. Terus alamahu idza aqala, lek iso diulang cara nyambut gawe sing bener, tata krama sing sae, diulang carane ibadah, carane dadi wong sing estu temen niku pripun. Lah niku kewajibane tiyang sepah kalih. Adab nggih, Gus nggih. Nggih, estu. Budi pekerti. Budi pakerti. Estu. Saelek-eleke tiyang sepah mesti pengen anake langkung sae. Ngoten lho nggih. Anakmu piye guys sida piye guys? Pun alhamdulillah. Piye? Ketompo. Terus Nggih, tembu ndi? Sak niki kuliah tembu ndi anaknya? TK Polsek gak? Loh, dinas. Nyopet kecekel dewe. Oh, yo bangke. Lah anak jenengan tembu ndi kok? Alhamdulillah nggih pun klokekne mboke. Mbok sing ndi? Lah ya pra bener anakne klokeke mboke. Oh iya. Wong ta ya senengane mboke kok. Pancen anu Pak Dalang. Nggih. Dagelan kondang iki gampang loro mah. Napa niku? Mah kidul, mah kulon. Mah lor. Sing kaping 3 Gus, napa Gus? Sing kaping 3 iki menika
Ayuzawijahu idza adraka. Lek pun wancine simah lho nggih. Iku mungkin jenengan simahaken sing bibit bebet bobote iki. Pas ngoten lho nggih. Sing yo ekonomine yo padha. Terus cara masyarakate ki yo padha, ganteng ayune ki yo seimbang. Lek cara ganteng ayune ra seimbang ki ku angel. Sakinah mawaddah warahmah ki angel. Aku duwe tangga wayu pol. Lah terus oleh lanangan ki masalah. Ireng welek. Tenan, sing padahal sing ngincim niku kathah niku sing ayu niku. nggih. Wah, tangga-tangga lek ndongakne ra iso sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga nang pegatan ngono. Ya pancen ngenteni randane kuwi Sing ndongane jenengan. ora kok ngawur. Mulane ayu kabeh ganteng ya kudu seimbang, mulane kufu seimbang. Rasa menye-menye, rasa terus lek wong bareng ya cara mantu ya oleh tosana kono ae. Ngono lho. Dada cara Prambon kok ya cara mantu oleh di Tanjung Anom. Ngono ae rasa adu-adu Jakarta kono rasa. Terus yo mandak yo wong wedok iki mundak ayu mundak ngentek-ngenteki duit kok masa kuwi. Pelakate saya akeh. Saya akeh apa Loh, memang cantik itu butuh perawatan. Perawatan. Nah, ngoten. Pokoke bangun Gus. Anu Mas Jo. Nggih. Berarti sing tak aturke bola-balik ning pedalangan ning wayangan ki bener. Kewajibane wong tuwa iki ketika duwe anak, siji menehi jeneng sing apik, Nggih. loro nyekolahane, minterke sak dhuwur-dhuwure, sing terakhir kewajibane wong tuwa menyang anak ngrabekke ning anak. Nah, Berarti leres nggih Gus nggih. leres. Nah, kisah berarti lek wong pendak bengi kae wis bener miturut kitab suci gitu. Leres. Iku hadis Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Matur suwun ya Gus. Sami-sami. Mugi pituture menjenengan dalem menika saged migunani tuprape sedherek masyarakat. Amin ya rabbal alamin. Mbah nuwun Nika wonten prawe. kenang-kenangan saking Mas Kangkong. Nggih. Sanadyan sampun prawo. Ngopo lho? Nggih. Kok kaya repot-repot mawon to jenengan niku? Panjenengan remen wayang. Nggih. Nika Mas Kangkong wonten tali asih. Nggih, Mas. Matur suwun. Iki jelas iki rumput kok Jepang, Pak. Jepang bar kalah karo Brazil dikai rumput. Lah wantem nih dasmu tenan. Ayo ngawur. Siap Gus. Nggih, Gus. Terima kasih, Mbah Nuwun Siap. sehat selalu. Siap. Mugi-mugi Al Badar jaya-jaya selalu. Amin ya Gus Baru rabbal sami-sami alamin. nggih sehat selalu. Amin ya Mugi rabbal langgeng alamin. anggenipun siar agama. Insyaallah dalam waktu dekat Nggih. Al Badar nggih nanggap wayang. Amin. Ah, tunggu tanggal mainnya. Oke. Siap. Gus, Dalam niki gandeng anu niki wonten wayang sing kula tresnani kula senengi nggih jenengan. nggih siap. Adike Betara dosen iki Betara guru. Weh, iki lak provokator. Betara guru. Oh, mboten napa-napa aman. Nggih. Iku. Nggih Gus, kangge tandha tresna kalih jenengan nggih Gus. Siap. Matur nuwun Mas Erik. Tepuk tangan keren. Ampun kesupen, Gus. Gus, Dalam ampun kesupen piye lho? 750 niku. Asline iki politike Mas Kangkong. Napa? Dicekeli wayang iso nek kon anggap yo dalange tetep iki. Lek ngono ya ora apa-apa. Iya, ngono. Sing penting ya petung pasir rego pira ngono lho. Mboten menika kangge Kenang-kenangan. perkenalan kula kalih jenengan Siap. wonten panggung mriki Siap. nyambung silaturahmi. Siap. Ing antarane seniman dalang Jawa Tulen kalian panjenengan sing kulino ngaos kulino ngaji nyebarke pitutur-pitutur agama tumrap sedaya tiyang. Amin. Selamat kabeh mugi-mugi. Amin Gus. Maaf, Mas Kangko. Daleme pundi to Mas Kangko? Karanganyar Gus. Karanganyar pundi Jawa Tengah mriku? Jawa Tengah nggih. Masyaallah. Mengke anu nek nanggap lewat kula mawon. Tipe kok berapa? Saya tahu ini panggungnya belantik tak ini belantik tak ini sinden kan belantik pisan ora Karanganyar lagi dulu Karang Kawak nih kok Itu Karangkates. Wah, bangun sehat selalu, Gus. Betara guru Nggih. ini dulu kan tak angkat dari PNS insyaallah. Jasa kudu. Nggih. Nggih. Luar biasa tepuk tangan buat Dalang Kangko dan kawan-kawan. Apa lho jenenge yogane apa lho? Dwijo Laras Indonesia. Apa namanya? Dwijo Laras Indonesia. Dwijo Laras Indonesia. Wajahnya wis lesu kabeh. Turu oleh kok wis bar aku gak. Ning ngantuk iki lho. Ora ngantuk njero. Ora ngantuk. Malah wis jungkel barang kaya lho. Heeh, niku lesu do kalah slot tadi. Eh, Enggak boleh ya, Gus. yo diterusne menawa lek bangkrut.
Aku ora tau menging wong kok, Pak. Nggih. Dipun Gus, kula ngeslot diterusne to Mas. Kok tak baturane karo tak siapne duit menor lemahe didol murah aku ya. Kan dilungkas lak tombok to, Dek. Pun matur suwun Mas Jo, Duojo. Nuwun nggih. Nggih, sami-sami Gus. Nika diparingi sak miki to nggih. Napa? Kok sak miki pripun jenengan niku? Ora to ya wis. Ora ya wis. Ya pun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan kagem Gus Samsami. Nggih, Gus Samsami terima kasih. Upama nanggap pira Mas Erik nggih to. Nah, iki ana dagelan, ana dalang, ana yoga, ana sinden, ana ustad sing paring panjulung mandonga marang Mas Erik sak keluarga. Nggih, nggih Mas pun. Menika sing pungkasanipun langgon mamundhut saking kanca-kanca parkir timur Mas Jo. Nggih. Gerigis coba. Sae Mas menika. Ingkang minangkani. Ingkang minangkani. Dipilangkani Sinden 3. Wonten Bu Dwi, wonten Wanda. Siap. Kalian sapa jenenge kuwi? Oh, Pak, ayo telu. Nah, coba kaya ngapa? Dwi Seleras Indonesia. Nggih. Pamundhut saka panjenengane Mas Erik nyuwun lakon Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Iki mau panjenengane ya nyuwun kenang-kenangan wayang kanggo tandha tresna wis tak arep aturke. Nggih. Wujud wayang Gatotkaca. Oh, ngono Kula ya. nggih nyuwun kenang-kenangan wayang Mas. Apa? Barang. Pokoke digawe sampean iki mulih gak nggo apa-apa lho. Katur para Karang Taruna, para pemuda-pudi wonten Kuwajon. Gringgis. Lagu model saiki yo diaturke monggo pemusikipun. Ya, yo. Matur sembah nuwun Manjok Lindik Jenglundung. Dawuh kleresan Mas Angko. Menika kula tak mbacutne gelaring carita. Nggih, nggih. Gatotkaca Wisuda. Nggih ingkang baku piyai menika mawi dahar kekatan boten sekeca wonten ing Madaran. Namung saged nderek urun donga insyaallah Mas Erik, Mbak Sari anggenipun ngitanaken Keng Putra. Nggih. Pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sageta bekti satuhu ngabdi dumateng Kyai Sepuh kekalipun. Amin. Insyaallah saged migunani nusa bangsa ten agama. Nggih. Lan tetep saged membawa harkat martabat keluarga besarnya. Amin. Ngodinonga rahayu sami sedayanipun. Amin. Sudamala sirna saka jagat raya. Nah.